Agama iku dikawal ku loro. Siji ku ambek hujjah, ambek logika. Loro iku ambek anak turun. Apa artine logika nak kalah mayoritas? Kula baleni malih. Apa artine logika nak kalah napa? Mayoritas. Misale wong Indonesia iku 2000. Sing Ahmadiyah iku 19000. Gak usah hujah-hujahan tapi mayoritas. Nabi kok sitok. Nabi ku loro, dadi mitraan. Muni ngono kabeh. Sing 1000 nak yakin Nabi Muhammad nabi akhir zaman, minoritas. Suwe-suwe wong kan terpancing. Masuk akal loro cah mitraan cah mosok. Sing ngomong mayoritas. Nah, mulane mayoritas harus dipertahankan. Mulane kowe aja gedeng wong wayo, mergo iku nyepetno napa mayoritas. Soal kono de masalah ben diurusi dhewe, tapi kira usah gedeng. Wong kono masalahe dhewe kok. Paham nggih? Niku penting mayoritas. Mulane iku sirine dawuh Nabi tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umam. Aku iku bangga anak umatku akeh. Mergo kadang masalah ora iso dihujahno. Mau anut mayoritas. Saiki sampean tak bedheki. Dalil ahli sunnah iku yakin ta gak? Kowe yakin gak bener ahli sunnah? Yakin kan? Karena Anda di Indonesia, NU Muhammadiyah kategorinya masih ahli sunnah. Apa dalil ini mempan ketika Anda baca di Iran? Wong Iran PDW nak maca alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu harus ikut mayoritas, kalau sendirian neraka kamu. Mayoritas wong Iran apa? Syiah. Berarti sing nerecel, sing sad. Jadi andekan wong NU kok urip ning kene pundi? Iran utawa Muhammadiyah. Ora duwe nyali dene. Nggo Abu Bakar laknatullah alaih, muni radhiyallahu anhu dhewean kowe. Lagi mulane pentingnya, jadi kadang wong pertarungan itu orang nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi, ya jumlah nopo populasi. Lagi sing ra diduweni wong soleh-soleh. Wong soleh itu paling goblok orang duwe perhitungan. Sing diperhitungan wong alim. Wong alim mesti ana faseke sithik-sithik. Perkarane kakean perhitungan, tapi iki sing dadi cagake bumi. Mane wong nak ngenyek wong alim iku kena racune wong alim. Go wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunahe pangeran. Senajan to kadang rontok fasik. Lah wong soleh mau klunak-klunuk nek ora roh perhitungan, ngerti-ngerti mati, ditahlili wis mati, wis ngono tok. Lane wong soleh wani wong alim kuwala. Eling-eling. Mergo niku wau. Kula nate maca fatwa Imam Nawawi niku nganti beliau iku nangis. Umpama wong sak donya iku Islam kabeh, fasik kabeh, iku wajib untuk saham. Piye wae ndekne memberi kontribusi Islam itu enggak barang asing. Saya saiki jajal misalnya mayoritas ning donya ku kafir, ana Islam soleh kualitas A tapi mau sithik. Islam jadi barang napa asing. Kalau baleni malih, misalnya sak Indonesia iki wonge 1 juta. Ana Islam mau 100.000 tapi kualitas A. Ambek 900.000 tapi kualitas C. Cara kowe bener ndi? Aduk 900 kualitas C, sementing la ilaha terkenal, fasik sithik-sithik lah. Timbang kualitas A tapi sithik. Mergo nak sithik ora iso izzatil Islam wal muslimin. Jadi suwe-suwe nak sithik kan meskipun kualitas A cara pengamat darane oh sekte. Aliran. Mergo sithik. Tapi nak akeh fasik lah tatonan selawatan, masyaallah kan udah terus. Wah, wong saya Indonesia alhamdulillah sing tatonan ki melok napa? Selawatan. Tatonan tukang parkir ngaji. Wah, enak pokoke Islam Indonesia kuwi enak. Angge untung Jawa Timur wong ape lomba judi nggih sowan kiai. Bal-balan itu bale digawa nggo sowan napa? Suwuk, Mbah, persane menang, Mbah. Lha iku penting. Dadi mayoritas iku penting. Mulane alaikum bisawadil a'zam wa sadda finnar. Wong saleh iku ora duwe perhitungan iku ora duwe. Lah niki penting kula aturaken. Terus kadang kita iku ora butuh kualitas, tapi mau jumlah butuh napa kuantitas. Sebuah niate selawatane piye tapi calon presiden loro maca selawat kabeh wis keben pokoke maca napa selawat ki ora usah kecewa. Senengane kok jaga napa kualitas. Penting nabine cek nabi sinten Muhammad. Lane wong nak ngalim iku sing tahke. Aja saleh tok. Nak saleh iku senengane jaga kualitas. Nak wong alim ora, mulane wong alim ku rondok pro fasik sithik-sithik perkara ndekne butuh kuantitas. Ndekne duwe perhitungan.
Lho kula bayangno nggih, kula bayangno teng donya kula bayangno. Umpama ana ning Indonesia wonge 1 juta. Sing 100.000 alim kabeh, saleh kabeh. Sing 900 Islami Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujah itu tidak ada gunanya di depan mayoritas. Iku hebatnya Kanjeng Nabi ngendikan tanakahu tanasalu takasaru wa fi riwayatin mergo fa inni mubahin bikumul umam. Kena suwani kawin anak menang akeh. Mane kiai-kiai kajen kiai kudus anak do 9 11 13 niku akeh-akeh. Kula de kanca Gus ijek 6, anake wis 9. Tak takok ijek 6 mun 9 jimen pinter Gus. Duka Gus kados iki kathah niki. Sakniki niku umure sik sak kula anake pun 9. Urip kabeh. Jadi tak takoki, wayah iku Gus, masalahe keberatan. Jane wayah ora anak akeh lho Gus. Jebule babon sitok tak gebut yo. Lah teori ngene iki ditentang mbek wong kabeh, ya ditentang negara, ya ditentang ekonomi. Ditentang nopo? Ekonomi. Saniki kiai-kiai alim nggih mulai fatwa cung anak loro wae cung yo ketok kok abot urip. Kula lah rencana anak nggih nak sak kula nggih papat tiba-tiba kata-kata nggih papat napa 6 lah. Ketoke nak minat 9 niku nggih kula dereng desa. Tapi kok ana ilmune. Maksudnya kula critane niku ya ana napa ilmune. Dadi mayoritas iku penting. Kula nate diceritani wong alim sing tahqiq Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua Selat Malaka niku Islame bareng. Ya ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia iku diistihati ulama sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis istihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan apa Islam. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu. Era Putu Pangeran Trenggono tukaran macam-macam terus Arya Penangsang Sutawijaya mbah. Tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Ku angger minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat neh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, minggat ya dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja. Tapi nak wong zuhud ora, ning ndi kok klunak-klunuk ngenteni mati, klunak-klunuk ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe istihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Ngene iki aja kaget kena apa kiai-kiai alim Indonesia kok politik kabeh. Mbah Hasyim dia anak Gus Wahid Menteri Agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Sakniki ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Sakniki misalnya gubernur Jawa Timur wakilnya ya Gus Ipul. Wah iki Gus-gus sing jabat teng Jakarta niku keluargane Syekh Isa Al-Fadani niku ngene Bustanul Arifin. Syekh Isa Al-Fadani sing alim teng Mekah. Niku ponak-ponakane dadi menteri teng Jakarta. Perkarane ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. Liuthirahu 'ala dini kulli. Haru maknane ketok. Saya sampean saiki tak tasrifno dzahara yadharu dzuhuran maknane napa? Ketok. Nak dianut wazan afala adhara yudhiru. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Ana Mustafa sering tak amuk perkara kowe ora alim aku. Kowe salehmu dadi khawarid mbok terus-terus nang tak latih aja jemen dadi saleh napa? Khawarid. Kok nak saleh khawarid pokoke sithik lah nak napa? Kualitas. Jadi mergi kok kasus Thailand tuh jadi dulu Thailand tuh terlambat bikin apa mayoritas. Sementara Islam Indonesia teng Pasai gawe kerajaan Pasai. Wali Songo Demak Bintoro gawe kerajaan, Kasultanan Giri gawe kerajaan. Lho Cirebon ku dikon tunduk mbek Demak gelem. Tapi syaratnya sitok, kula nggih tetep gawe kerajaan piyambak. Tenan akhirnya. Bareng Demak Bintoro guling, era Putu wis do pindah ning Ngayogyakarta. Cirebon gak melok goleng mergo di kerajaan dia. Dadi gagah akhirnya. Agama liya di bawah kerajaan ini gagah. Iku istihate ulama Indonesia. Lah saiki diikuti kiai-kiai sing politik. Ya soal ana subhate urusane dhewe-dhewe, pokoke cerita mayoritas ki aja delok elek tok terus pokoke delok paham gitu ben roh logikane. Lha iku logika politik
sing dilakoni para nabi nggih termasuk njaga napa mayoritas. Mulane nabi ngendikan fa arju an akuna aktsarohum tabi'an yaumal kiamah. Aku berharap sok ben umatku mayoritas.